esok-esok hitung kertas kerja. Nah, iki piro iki? Pengeluaran sasi iki 200 juta. Pemasukan 100 juta. Ora masuk iki. Sese, iki tanggal piro ya? Loh. Iku wis tanggal 6 to tibake. Oh, mancine bayar tagihan ya. Saya tak hitunge tagihane totale piro iki? 15 juta. Wajian iki. Piye? Ngentone 15 juta dalam sehari. Mikir pindho iki. Wes, konslet iki teko. Sik ngopi sik ben entuk inspirasi. Aha! Aku langsung entuk inspirasi iki. Aku kan isih duwe siji iki. Iya. Njaluk tulung kono. 15 juta gampil. Iya. Jeki. Masuk, Pak. Dicelak-celuk kok meneng wae, lagi YouTubean mesti. Tuyul kok YouTubean barang mari tuman. Lagi channelnya apa ya, Pak? Bone Ruli Pandawa, enek sejarahnya, enek museumnya, enek parodine tentang kehidupan. Wis pokoknya mantep, Pak. Kilo. Wih, iya toh? Di. Oh iya, ya di-subscribe no le. Di-share, like, komen, share nang kanca-kancamu jarene sing dunia pertuyulan kuwi lho. Udah dong, Pak. Ambu-ambune amane wong sambat ya, Pak. Kok ngerti, Jack? Ngerti lah. Jack si tuyul milenial. Jadi tuyul kok bangga. Loh. Aja salah, Pak. Aku iki yo tuyul satu-satunya di abad ini yang tuyul milenial. Nek rene aku kowe wis melarat apa? Iya, nyatane saiki kere mergo kowe keset kerja. Ra masuk. Weh. Wis. Bapake ame njaluk tulung, Jack. Bapake tagihane weh 15 juta. Lho. Pokoke dino iki golekno duit 15 juta yo. 15 juta? Dino iki? Lah rumangsane aku bang titel ya, Pak. Ora urusan. Sing penting dino iki golekno duit 15 juta. Aduh. Boyoku kecedet, Pak. Aduh. Untukku lara. Gegerku panunen lho. Isin aku meh metu. Jare tuyul milenial kok ringkeh men ngono lele. Ora sumbet karo gayane. Ora masuk. Aku tak turu sik ya, Pak. Aku engko tukokno susu Hello, koyo karo Pampers. Soale iku wis kebak, Pak. Tuyul kok njaluk susu Hello barang iki. Lah susu biasane piye? Lah susu biasane wis pahit, Pak. Mergo wis tuwa, wis kadaluwarsa. Paketan bareng nggo apa ngono lho. Bumbun aku. Nek paketan beda urusan, Pak. Paketan kuwi yo, lho, kancaku iki tuyul blok barat, blok timur, wewe gombel, pocongan. Wis pokoke kanca-kancaku lah. Sing katane dunia pertuyulan kuwi lho. Iki do update status dolan ning kafe, Pak. Mosok aku si Jeki si tuyul milenial
ora ada status, Pak. Apa kata dunia pertuyulan, Pak? Wah, neko-neko wegah aku. Tuyul kok kakean petingsingan kaya ngono. Wegah yo wis rek. Aku yo wegah golek duit. Iya tak tukokne lah. Lah. Kakean rengkek. Wis tak tukokne sik. Dewe juragan kok gampang diapusi. Hi. Meh ngopo iki? Gabut banget. Kuota yo ora duwe. Meh telepon pacare yo ora duwe pacar. Aku duwe ide. Ya. Nasibe kudu dadi tuyul. Tak trimake pancen iki dalane. Bosen. Wah, gue sing beda iki. Bangga. Duraka kowe. Jare loro malah peting sing kaya ngene. Sepurane, Pak. Aku gabut iki. Aku yo butuh hiburan to, Pak. Kaya milenial ning jaba kono. Seneng-senengmu kuwi. Oh lah, tuyul kuwi yo tugasnya melayani juragane dengan sepenuh hati, kerja golek duit, ora malah peting singan kaya ngene iki. Shh, tenang, Pak. Tuyul zaman saiki nyolong kuwi ora lewat ngisor kasur, nggone tanggane ngono kuwi ora, Pak. Nyolong saiki lewat ATM. Loh, iso to? Oh, iya. Ini, Pak. Oke, merem, Pak. Ayo Blackpink. Ayo Blackpink. Ayo Blackpink. Loh, ATM-mu isine recehan tok lho, Pak. Lah wedhus sih. Tuyul ora baten malah nyusahke wae. Tak buele kene asam lho. Lah. Makane, Pak. Zaman saiki iki aja ngingu tuyul. Aja pengen sing serba instan. Mie instan wae, Pak. Digodhog sik, ditambahi ndok ben lezat. Oh, makane wis saiki kerja keras yo, Pak. Kaya aku ki lho, kerja keras, golek duit. Senajan sing sugih juraganku yo, aku tetep lilo. Nah, wis mulai saiki, Pak, golek rezeki sing halal. Rezeki kuwi wis enek sing ngatur, sing kuwasa. Eling, Pak. Eling sing kuwasa. Di setiap perbuatan yang kamu lakukan, Pak, itu dicatat oleh malaikat yang ada di sampingmu ini, Pak. Nah, makanya, Pak, zaman seis ora sangi ngutuyul, kerja keras, sing halal, wis ora sakekan sambat, urip pisane sambatnya bola bali, gumun aku, wis tobato ya, Pak. Oh lah, tuyul malah ngandani menungso,
Oh, tak balik nang asalmu kok apok kowe kok. Weh, lah kok malah nesu tuh Pak. Coba. Oh, coba. Ampun, Pak. Ampun. Oh, kita nana tak balik nang tak balik nang asalmu apok kok. Oh, apok wis ning jebale katono. Wis ora susah kok ndek kudu.